burung. Ayo kene. Bang Kumet. Iya wis ayo. Iki piye iki? Piye, Dik? Dek adek metu sik. Iya. Arek metu sik. Ya. Barangnya metu wong. Heeh. Wis sae kat nulus nyundul-nyundul silit e. Wis ora tahan jare. Iya. Wis ning Iki pucuk. barangnya sik jare. Lah iya. Nggih. Ayo Yo. ndang ayo Dek. Yuk, semoga. Ayo. Ayo, opi sing gawe piye? Sing gawe. Sektul. Mas setul. Yo. Ayo. Ayo Dek, ayo. Ayo, ojo no. Mutulik ora satya ora kala. Sing parah. Yo. Meneh. Malih baten Dek. Ora wis gendelen ya. Eh? Gendelen. Ah meneh ora. Oh. Pun tenan. Yuk, salam sik Met, karang Nggih. kono barang wis metu kok. Heeh. Ayo. Yo, Ayo kowe nungguin ya. nungguin ya iki lak mangan semut. Ora ya. iki lambeku kesetrum-setrum mik lho. Kowe ora apa? Ora aku diuntrum wongos dadi Mosok ora nyetrum. Mosok kok Lho aku ora ngedrono. nyo Aja. Aku ya seger. nemeh rasan Lah iya. terapi. Ayo salam Nggih. salam sik, Wong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sego. Ayo, urung mangsane awak dhewe suruh les go pisan ae. Urung sida rampung. Ya, alhamdulillah dhewe tekan ndi kene, Met. Nggih tekan mriki niki Ayo, adohe saka kono. Alhamdulillah tekan mriki. kudanan. Kudanan ora apa-apa. Acarane terjang apa, ae. Met? Acarane niki jadilan Ulang tahun. ditambah ulang tahun Iki ta, Bu? bakpia. Iya. Yang Ownernya. iki onere. Sing ulang tahun sapa? Bakpia. Bakpia Pusat. Hah? Anake Agita. Oh, Nggih. di Pundi? wonge. Oh, kae. Di Kae kok. anake loro ya, Wong, siji karo kae. Heeh, sing ndi, Bu? Sing di sing Sing gede pundi? apa cilik, Bu? Eh, Oh, sing sing gede. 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 Di Gede. gede kabeh wong tuwek-tuwek lho. Iki. Eh, Iki. ngawur mbokne iki ya. Sing endi, Mbok? Sing gede ning cilik. Iki Riko mah tingak-tinguk sing ulang tahun iki sapa jane? Sing ndi? Oh, nggih. Ya tak dongake happy birthday to you. Heeh. Aku ketak bahasa Inggris. Heeh. Ke bahasa Jawane. Ya. Happy birthday to you. Selamat ulang tahun. Betul Zobe. Kagem Mbak. The phone Mehmet. Lek Juminten sapa? Tuminten. Mbak. Sapa? Mbak Anggita Putri. Ayo, semoga sehat selalu lancar rezekine. Yes, afternoon. Kita- Yes. Yo afternoon. Good. Idioni. Good the way anu beautiful. Oh, artinya Beautiful. non
Pripun? Mbok. Oh iya, aku tak jukai duitnya ya Bu ya. Ya tak dongak sik. Nggih. Duit ning kono wis. Anggo sik. Dieling-eling sik. Heeh. Duite lah kae karo lah kae. Kok nek ana mak klitih-klitih wong berarti ki jenenge tuyul. Oh iya. Nyolong duit Mas. Iya. Lah iya. Heeh. Ayo, Iya. alhamdulillah saiki Nggih. wis terang Met. Alhamdulillah Awak berkat dhewe duwe. iki pancen pawang udan Nek Met. wong elek tampil ngene iki, Mesti terang. wedi udane. Wedi udane. Heeh. Kowe nek payung karo udan milih apa, Met? Aku milih udan. Aku payung berarti. Mergo aku wis tau mayungi dheke tapi malah milih kancane. Ya, termasuk ngene, Met. Lah nggih. Kipas-kipas cari angin, pacar lepas cari yang lain. Lah iya. Lilo kowe. Lilo. Lilo ra lilo. Lilo. Malah full kata-kata ya piye. Lah iya, Heeh. tak dongake. Nggih, masyarakat pundi? Mak, kok duit wis do tiba, ra juga engko ilang lampune aja pateni. Ora duit. Heeh. Malah untune tok jarene. Iya. Iki lek lho bose. Napa? Bose saiki wis ngedrami dangdeng. Biasane nggawa nganu handset. Enggak, biasane oh ayo. Wah. Nek tingtong biasane nyono, saiki karo dangdeng. Rada munggah pangkat. Munggah pangkat. Biasane mesti. nang ngisor Iki panggung kok. Biasane bayarane 500, saiki Heeh. 1 juta. Masa Allah subhanallah. Bagi, Bos. Nek benehi, Bang. Ora kursik dipikir manuk gemek. Heeh. Neng omah ngurusi Ya, manuk. ngurusi manuk, manuke dingak-dingu njaluk panganan ra ngerti to. Heeh. Malah Manuke dekne malah. manuke jan milalati, Met. Lah kok iso? Manuke dilus-lus malah ngisingi. Ane jare sing duwe dilus-lus malah ngadeg niku. Manuke kuwi. Maksudnya madeg ning petarangan. Lah iya. Lah iya. Alhamdulillah bocah Nggih. cilik-cilik ya do kumpul rene. Heeh. Hati-hati mangke nek dadi nggih ampun sedok mriko mangke niki rada ganas niki. Apa maneh niki? Apa niki Berakot. wis do dibojo kabeh ngene iki walah. Lah priwe? Wis. Piye? Langsung celuduk ngono wae modele. Modele ngono ya. Modele wae. Nggih. Ya wis. Nggih. Dongake ya wis. Ampun. Ngomong ya wis. Ngomong ya wis. Wayahe jukuk duit aku tak nyanyi ya iso. Nyanyine apa? Nah ini request-e iki kayane wingi iki happy lho. Sing ndi? Iki Iki Inu iki. Inu. Inu iki happy wingi. Oh, Iya ya. wae iki kasmaran to. Kasmaran, Inu ya. iki kasmaran. Heeh. Karo sapa? Ayo mbuh karo cewek. Tapi tak omongi ya ngono. Aja sok kebangetan. Engko nek putus nangis. Ra Kaya Gak biasa. boleh. Gak boleh. Heeh, Ora nangis ning jero WC. Ora, ya wis saya Yo. ragoni Met. Heeh. Iki pemusiknya nasional kabeh. Heeh. Tak ral sik wo. Heeh. Ya. Aku rada pilek asline. Tor monitor ketua. Edian malah aku. Bener tak kira nyanyi? Yo. Yo. Nanyine B. Happy birthday. To you. Yo kok wis arek nyanyi kok mata kon aku. Arum marum burat wengi lir badaran Yo. Kosele. Hoi. Kose. Yo. Ki ping video. Cangkeme rada beda. Heeh. Ril. Wingi cangkeme piye? Hah? Lintang. Oh, tuh. Arum. Arum burat wengi lir badaran sari. Piye ki? Ora pas ki. Lintang kembang. Masih bersama Jadilannya. Iko sejati. Yo.
Jaluk apa, Des? Sik apa, Des? Piye piye? Sik piye? Piye baleni, Des? Baleni Des. Piye piye. Lagu sapa aku ya yo? Lagu sapa? Iku wae apa? Komet. Mirip. Bilang apa? Bilang apa sayangku? Nah, sunse. Muah dulu muah. Muah. Satunya. Wes. Jarang loh Dek bisa dicium Mas Andes. Andes. Komet. Wih Andes. digosok. Wah. Andes ditimbali Mas Uzi harus diparingi ke lo. Nah. Kok manuk toh? Endok pitik. Bakul endok pitik toh. Terima kasih Mas Uzi. Terima kasih, Bu. Terima kasih. Pendes. Sing piye? Piye? Ya Allah lindungi Andes. Apa Des? Piye. Rainbow itu. Loh. Kak jadi patung. Sun dulu dong. Sun sek. Mau aku naik Sun. Piye Des, ana keluhan apa Des? Nyuwun disunat malih. Sirkumsisi. Matur nuwun. Iya.
Ayo. Tak nyanyi jak selak kosong ising met. Jangan dinyak latu-latune kareng kumet centerok. Pecah pora iki. Pak dokter. Dalem. Enggak aku kan ngurusi latu-latumu. Pak dokter iki ya ragu. Dia minta Des. disuntik. Aku mau pesan Des, besok pagi kalau bengkak ya wis Des. Segera ke IGD. Segera ke IGD. Ancamannya ya Mas Kusdi ya. Mandul. Hei. Ancane kira luru keturunan meram rongos niki. Kebiri. Malah mandul barang aja. Ayo. Anake sapa? Ini cucunya yang punya Mbak Pia ya. Oh, ini Mbak Pia. Ya, ya. Ganteng toh? Ganteng banget. Ya iya, ana patie deme-deme ya. Ati durung lila. Kowe nyandeng wong liya. Apa iki kasunyatan sing tak tampa? Bebasane kembang mekaran ing ati nanging dudu aku sing duweni. Sakno. Ya. Sakno. Kasih nyata kono sih. Ayo Ya. Mas. Mangan jumpa. Ayo toh Mbak Anita diajak goyang. Ades. Ayo yo. Mbak Anita diajak Ayo goyang. Des, ayo. Yuk kudu sejati. Masih bersama Ade dan Gobel.
dadi. Mun, wis Met, nyanyi ya wis. Mangsane jeng klitang Met. Ayo kowe runiran ning karepmu. Indes, ngapa kok nganggo sendal? Yo coyo. Tepuk tangannya mana yo? Yo, oh yo, yo, awas salah, yo. Yo, oh.
Oh.